Brambang lokal, Lur. Brambang tuk-tuk e. Brambang mau kalah karo weneh Brebes lho. Weneh Brebes sing koyo ngene malah piye iki? Eh Brambang lokal ngene iki piye iki? Iki nyambut gawe kok. Nyambut gawe ini iki yo. Seprote air teh no, apa? Nyemprote ya banyu aqua niki. Biayane entek piro niki? Lek, kata-kata lek. Piye re? Eh, kata-katane piye re? Mau piye kok mau iki? Aduh, aduh. Lur. Penyemprotan fungisida. Lho pen ngatasi jamur lur kaya iki lho. Serang jamur sithik lur. Di